ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita memasuki saat hening beberapa saat. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan dari Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita nyiapaken manah kita sami mirengaken sesarengan ngidungaken kidung pasamuan Jawi angka 197. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah sameka ing kating. Sabdo patuko dateng ewaki sing saking mula buka ugi sapunika wassalam. Sabdo patuko wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Sabdo patuko dateng ewaki sing saking mula buka ugi sapunika wassalam. Sabdo patuko wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Jemaat yang dikasihi Tuhan,
Pada hari ini kita akan membaca dari kitab Kejadian pasal yang kelima, ayat yang ke-18 sampai dengan 24. Demikian dapat kita baca bersama. Setelah Mahalalel hidup 65 tahun, ia memperanakkan Yared, dan Malahalel masih hidup 850 tahun setelah ia memperanakkan Yared. Dan ia memperanakkan anak laki-laki dan perempuan. Jadi Mahalalel mencapai umur 895 tahun, lalu ia mati. Setelah Yared hidup 162 tahun, ia memperanakkan Henoh, dan Yared masih hidup 800 tahun. Setelah ia memperanakkan Henoh, ia memperanakkan anak laki-laki dan perempuan. Jadi Yared mencapai umur 962 tahun, lalu ia mati. Setelah Henoh hidup 65 tahun, ia memperanakkan Metusalah, dan Henoh hidup bergaul dengan Allah selama 300 tahun lagi. Setelah ia memperanakkan Metusalah, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan perempuan. Jadi Henoh mencapai umur 365 tahun, dan Henoh hidup bergaul dengan Allah, lalu ia tidak ada lagi, sebab ia telah diangkat oleh Allah. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, pada saat ini kita mempelajari tokoh Alkitab yang bernama Henoh. Seperti terbaca di dalam ayat 18 dan 22, Henoh adalah anak dari Yared dan bapak daripada Metusalah. Henoh di sepanjang hidupnya berjalan di atas bumi dengan langkah yang begitu sesuai, begitu klop, seturut dengan jalan Allah. Sehingga Henoh bersama Allah setia sampai akhir, melangkah bersama ke surga. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, apa artinya berjalan bersama Allah? Yang pertama, berjalan bersama Allah berarti mempunyai arah tujuan yang sama. Dalam hal ini sasaran Allah sudah ditetapkannya sebagaimana firman-Nya, dan ketetapan-ketetapan itu tidak akan pernah berubah. Yang kedua, saudara-saudara yang terkasih, sekaligus tercakup keinginan untuk menempuh jurusan yang sama. Henoh tidak hanya menginginkan tempat tujuan Allah, yaitu tujuan akhirnya adalah surga, tetapi dengan tekad, dengan taat dan setia, dia menapaki proses kehidupan sesuai jurusan yang ditentukan oleh Allah. Yang ketiga, berjalan bersama berarti berjalan dengan kecepatan yang sama. Karena apa? Karena jika terlalu cepat akan meninggalkan temannya, tapi jika ia terlalu lambat, maka ia akan ditinggalkan. Dalam hal ini, taat dan setia atas waktu yang dirancangkan oleh Allah, agar orang beriman mengikuti waktu Tuhan. Kata waktu Tuhan adalah yang terbaik. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, jika kita tidak dapat menyesuaikan dengan derap langkah kita dengan langkah Allah, maka kita akan segera terpisah. Dan sebaliknya, jika kita menerima dan berserah sesuai dengan langkahnya, maka kita tak akan pernah terpisahkan dari kasih kuasa Allah. Henoh menerima syarat-syarat tersebut dan menikmati perjalanan itu dari awal hingga pada akhirnya. Bahkan Allah juga berkenan menerima dan menikmati
perjalanan bersama Henoch tersebut. Saudara yang terkasih, sejak masa itu, sejak masa kejadian, yaitu sejak awal-awal masa kejadian, sudah ada, bahkan sudah ada banyak orang yang telah melakukan perjalanan yang sama dengan Allah. Semoga kita mampu meneladan hidup bersama, berjalan bersama Allah. Amin. Kita memasuki saat hening beberapa saat. Kita akan bersama-sama masuk di dalam doa syukur, syafaat, dan akan dilanjutkan dengan doa Romo Kawulo. Doa akan kami hantarkan dalam bahasa Jawa. Puji syukur katur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung, awit berkat tuntunan tuwin pengajaran-pengajaran ingkang sampun kawula tampi minangka kabetahan gesanging karohanen kawula. Gusti matur nuwun awit menapa ingkang sampun kawula tampi, ingkang sampun kawula lampahi wonten ing sauruting gesang kawula tansah setya dumateng paduka. Gusti wonten ing wekdal menika secara mirunggan kawula badhe ngaturaken pandonga kalandhesan kapitadosan tuwin pangajeng-ajeng kawula wonten ing salebeting panyuwunan. Gusti kawula ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula, bangsa Indonesia ingkang ing wekdal-wekdal menika ngadepi pandemi virus corona. Gusti kebijakan sampun kalampahan lan sampun katemtokaken dening pemerintah awujud vaksinasi pambudidaya nanggulangi wabah kasebat lan ugi protokol kesehatan tuwin PPKM lan bantuan-bantuan sanesipun tumrap tiang-tiang ingkang nampi dampak ingkang boten sae saking pagebluk menika. Gusti kawula ndedonga mugi-mugi bangsa kawula sami saged nanggapi kabijaksanaan menika kanthi sarujuk sami nindakaken menapa ingkang sampun dipun programaken ndukung kanthi kesadaran penuh kagem kesaenan gesanging warga Indonesia ing salajengipun saged mentas saking pagebluk ingkang kalampahan menika. Duh Gusti Allah Rama kawula, kawula sami ndedonga kados ingkang sampun dados ancas kemajenganing pasamuan gereja anggenipun badhe mujudaken kerajaan Allah wonten ing donya menika, khususipun wonten ing GKJ Salatiga Timur. Gusti kawula ndedonga tumrap para sederek-sederek kawula ingkang nandhang sakit, mugi Gusti paring pitulungan wonten ing kawontenan menika. Lan para sederek menika tansah nggadahi pangandel lan pangajeng-ajeng wonten ing ngarsa paduka. Kawula ndedonga kalampanganing pangibadah wonten ing swasana pandemi corona menika Duh Gusti, pangibadah secara langsung utawi pangibadah secara streaming lan ugi kegiatan-kegiatan sanesipun ingkang kalampahan paduka berkati Duh Gusti supados samudayanipun kalampahan kanthi lancar, kanthi sae tebih kalian menapa ingkang boten kawula sami pepingini. Duh Gusti menika murih kabangunin kapitadosan lan gesanging kapitadosanipun para warganing pasamuan.
lumbung gereja, program-program saking diakonia kagem mbiyantu para warga ingkang perlu pambiyantu saestu paduka berkahi. Gusti, mugi-mugi para warganing pasamuan sami nyengkuyung program menika wonten ing wujuding pambiyantu daya, dana lan pandonga, lan menika sedaya kaberkatan minangka ucapan syukur lan wujud katresnan kawula dumateng sesami kawula. Gusti, kawula njidedonga tumrap lumintuning peladosan gerejawi wonten ing gereja kawula, majelis pengurus wilayah, tuwin komisi-komisi, paduka sagetaken, paduka paringi semangat anggenipun sami nyengkuyung menapa ingkang dados program-program ingkang sampun kalampahan lan badhe katindakaken. Duh Gusti, ing salajengipun kawula ndedonga tumrap pribadi-pribadi tuwin brayat Kristen ingkang wonten ing gereja kawula lan ugi wonten ing pundi-pundi panggenan. Para lare-lare lan para nem-neman anggenipun sami lumebet wonten ing pendidikan dasar ngantos ing dumugi pendidikan perguruan tinggi. Paduka berkahi kasagetan kapinteran lan saged ndadosaken bekal anggenipun sami ngadepi masa depan ingkang langkung sae. Kawula ndedonga para muda anggenipun sami lumebet wonten ing aktivitas bedamelan, anggenipun sami pados pendamelan ingkang langkung sae malih lan pepinginan sanesipun wonten ing pasangan keluarga muda. Kawula ndedonga Duh Gusti tumrap brayat-brayat Kristen kagungan paduka berkahi supados brayat-brayat Kristen menika tansah mujudaken katresnan paduka wonten ing donya menika saestu mawujud wonten ing sesambetan ing antawisipun para pasangan dumateng para larenipun lan dumugi tiyang sepuh lan lingkunganipun saestu menika ingkang dados panyuwunan kawula sami Duh Gusti. Ing salajengipun Duh Gusti pandonga panyuwunan menika kawula aturaken landesan rah korbanipun Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula ingkang sampun ngajaraken dumateng kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika, saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng salami-laminipun. Amin. Pasamuan kagunganipun Gusti sumangga kita nampi berkat ingkang mekaten. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.